Istiqlal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bu. Selamat sore. Wos manjine tanah sadi eleke. Wos manjine padha nindakake akan wis kumandhang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati cagake agama limang wektu kudu tanes ati jaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah alon-alon ayo Subuh luhur lan asar salat sayekti nadohke tindak munkar magrib lan isya cangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sabrana iku perintah agama elingana ning donya mung sadelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wos wajine tanah sadi eleke wos wajine tanah sadi ndake akan wos tumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat
pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Iki alhamdulillah warga masyarakat Kerep Mas nimbali agung budaya dalam acarane sedekah bumi. Ya tak dongak-dongakno sadurunge muga-muga warga masyarakat Kerep pinaringan sehat wal afiat amin Allahumma. Panjang umur amin Allahumma. Asin. Wasine mbok anggap uyah ta apa kok iso? Apa sing bener? Amin ngono lho. Lah iya amin. Lah kok muni asin? Lah sing ngomong sapa? Lah kowe mah rak muni asin. Salah salah. Sing bener. Amin. Aku iku bener raimu kok iso. Iya. Lan muga-muga wae ingkang sampun kapundhut tinimbalan dening Gusti Nggih. iso munggah swarga Swarga. kabeh. Iku mono cita-citane kaum Islam Mas. Direwangi ibadah rakyat supaya esuk ben nek wis ninggal munggah swarga. Munggah swarga terus biasane nek wong ninggal didongakno piye? Lho, lah nek didongakno wong ninggal ya ta, dongane ya muga-muga padang dalane jembar kubure lho. Wis umum ta donga ngono kuwi kok. Goblok kowe. Kok goblok piye lah? Ya goblok. Goblok piye? Ana kok wong mati wong ninggal didongakno padang dalane jembar kubure. Kleru asline wong-wong. Lho, mulyakno wong sing wis mati ya dongane supayane kepenak. Alah. Rene sik ah. Piye lah? Aku nek sing delok warga masyarakat Kerep ora apa-apa. Lah piye? Jebule ketoprak main kene ku ana siluman pacul lek. Endi? Lah iku. Aku kok gumun wong loro lanang wedok sak jodo kok Aja pacul kabeh. Aja ngono ikulah cintaku. Manohara I love you. Lah nek Pak Manoharane ra masalah. Apa nek? Di sampinge iki lho. Sapa? Lho. Kowe iku lapen. Kowe iku ning kene lapo lan? Astagfirullahaladzim. Wis kene lho lan. Udah geli aku tak mulai. Lah kok malah mbok kok dagel kono ya iku mono kanca seniman. Sugeng sonten Abah Haji Muhammad Sujolang. Lho wis kaji ta Mas? Lho piye lah kowe iku ora roh apa piye lah? Ora dong. Wis kaji. Lho. Masa iya? Urung. Lho Mun ngasih. Wis kok. Lah ya Abah Haji Muhammad Sujolang. Lah ya ki lho ngandhake iki mau lho kok. Lah iya. Lah kok iso ngarani piye mau? Kowe iku kleru. Klerune manggon ngendi? Kabeh iku biasane nek wong ninggal kan didongakno Padang dalane jembar kubure iki donga sing pas, donga sing trep. Alah pas apane. Asline do kleru nek donga ngene iku. Lah kok kleru? Sing bener iku donga iku muga-muga peteng kubure ciut dalane. Lah dalah. Pekok kowe iki Mas. Lah kok pekok iki? Santri Majnun donga kok peteng dalane cukup kubure ora maite sengsara. Lah kok iso sengsara ya malah genah mayite go. Lah kok iso genah? Kowe seumpama wong mati. Heeh. Padang dalane Iya. jembar kubure. Alah nek padang ku nek malaikat teko nakoni piye? lho biasane nakoni kan man robuka. Iya. Lho iku roke sapa iku mang buka. Ya roke Manohara lho napa? Ambemu. Lah iku mang. Lah nek jawabane kleru sing mati iku. Digodho ndase padang ketok. Oh. Lho, Padang ketok. iki seumpama ngene, mondol mati. Aja aku ah lho. Lho donga kok aku mati mbok Seumpamane lho menungso iku aja wedi mati kok iso. Iki seumpama mondol mati. Aku mati. Ditakoni kowe ora iso jawab karo malaikat. Lah nek padang kuburam. Kowe ora iso, malaikat genah. Lho iki mondol ketok ndase gecek der. Ambyar bangka modar wis mati kok. Lah iya wis mati lah digecek ndasem neh. Terus malah remuk. Mati wae pindho. Lho. Iku nek padang dal ketok padang masalah ya. Lah nek peteng. Lah nek peteng kan ora iso. Oh. Malaikate bingung. Mondol iki dilek petenge ra karuan ora ketok. Lah gecek nek kliru liyane. Lah kowe malah aman. Lah berarti sok ben ana anyar iki. Lho anyar piye? Malaikat sangus mentolop. Lambemu kok sok. Lah nek iku mau ora peteng dalane. Peteng dalane. Kudune rak yo jembar kubure ben iso berkahan. Lah yo kudune ciut kubure gondol goblokem iki lho. Lah kok iso ciut iku? Lah kowe nek jembar malaikat gondol gampang. Kowe langsung mati kewaweng tinjel mergo jembar. Pecah yo Lho malah. pecah mati nek. ping Lah kowe nek ciut kuburan
Lah ape nggodo ancang-ancangan lho. Gak iso ya. Kangelan kabeh mergo ciut. Lah terus diapakno? Hah? Diapakno? Ya ora diapakno dibotokno ae kowe. Lah dilikitik ngono berarti Lah kok iso lambemu ya ora ngono kok. Lah piye? Lah mosok ya dupeh ciut kuburane digodho ora iso kok iso malaikat iku ya ciptane Gusti Allah kanggo nakoni mayit. Alhamdulillah wis ngene wae awake dhewe dirawuhke. Warga masyarakat iki mau dagelan metu ya ditokno pepeleng nggo ngelingke manungsa. Lah yo awak saiki awak dhewe ngene Mas. Piye? Supaya warga masyarakat kerep iku oleh berkah. Berkah. Do gawe selawatan wae lho. Lho. Jumbo marang kahanan. Lho siap nek perkara selawatan iki rumangsam elek-elek lah ngene lulusan pondok selawatan ya los. Pondok Al Barokah. Alah sing ngomong sapa? Al Mukmin. Sing ngomong sapa? Al Muharram. Alah dhisik ku lho jolang sak leteng ku. Ki mondok. Jaluk sak leteng karo aku ah. Lho potongan ngene-ngene iki ya mondok. Lho jaman dhisik. Al ini ora. Al Muharram lho gak. Lah pondok apa? Alkohol. Oh ya tak kuwi tengan. Wis Mas iki selawatan iso tau. Gampang nek masalah selawatan gampang karo aku. Tenang ae. Aku iki gak yakin ae. Potonganmu kok patok kuburan lho. Patok kuburan gue ngantem cengelem ngono. Lah potong kok narapidana kenekane mbok gambar apa ngene iki ya? Kenekane mbok gambar apa ngene iki? Lumut ngono kok. Ya padha bakal lumut mulu-mulu kok iso. Ki iso selawatan. Lho, kowe lek ngece kowe iku. Tenan lho. Lho tetep gas aku selawatan. Jeng sini-sini aku lho. Ora tenang ae. Perkara selawatan iku gampang mbedino aku selawatan. Sing nonton iku kuduan kabeh lho Mas. Iya. Nah iki cedak masjid barang. Ketok menture kok ketok. Oh, disoteng gedine ngono. Iya sing nyoteng apa meneh fokus iki lho sing nyoteng. Lah iya, lho nek medeni wong nek salah iki sini aku. Meneh toprak agung budhe. Jangkrik ilek selawatan sok kapan tak diecek suwek-suwek lambe. Aku wedi kok nek kowe gak iso. Lah ngajak selawatan ngemeng ae. Bisa tenan ya? Iso. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Ya Allah, Mas. Kok iso to Mas jebule Mas. Weh lah dalah salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Ya Allah Mas, ya kowe mungkin yo taturan yo ora mau narapidana kok iso lho gumun aku. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Ya Allah Gusti aduh. Jangkrik. Gini arek. Lah iki gumun teng nganggeri. Lah piye to? Lah kowe iso ngremet-ngremet ae lho susu mbok remeti tambarno tak rasakno. Lah iki gumun. Lah bar ngremet sing iki senep lho wetengku. Lah gene jangkrik mateng tenan nek. Tak baleni ya ben gak. Lambem. Lah gene kok aku gumun lho. Lah gumun ya gumun diremeti kabeh. Bisa tenan ya. Ora bosok apa piye aku ya. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Jreng. Lha perkara selawatan ngono ya kecil Adik. Ah gampang kok iso berarti. Lho ngono ku ya wis umum. Lah kok umum. Bocah cilik-cilik ngene iki ra ya iso. Ya tetep umum WC umum aku ora umum bangeten apa piye kok iso. Dimodifikasi aja. Apa? Digawe parian. Lho, iso ta ora kowe? Parian digawe dol tinutang. Ora ketang aku dagelan nyaran lah. Nek perkara parian. Balik. Lho. Aja takon aku, Adik. Lho lah aku parian iku lho. Dolang iku Ora kowe. Lho sing marai sapa nek perkara parian dolang. Lho sing marai kowe iku. Lho rumangsam. Mosok sing marai kowe? Lho takono sing marai dolang parian sing mari dolang dagel iki sapa? Sampeyan berarti. Lho takono wonge. Lho niki Pak. Takon. Ora ngono kok. Lah iya takon kowe lho sing muni aku sapa? Tak kira ora kowe sing marahi kok iso. Bocah ngene lah iya takon kok iso malah. Iya kok goblok men yo. Tak kira dak kowe ya kok iso. Iso kowe berarti ya. Lho tetep parian ya. Iya. Padang bulan tanggal ping pira Mas? Parian kok ngono sing angel ora iso. Lho, lah iku lagi kowe kurang karane iso. Lho nek iku siap ah. Gampang ah. Padang bulan tanggal ping pira? Padang bulan tanggal ping 1, Dik. Prawan dandan arep lah apa? Prawan dandan arep budal ngaji. Lho piye? Padang bulan tanggal ping pira Mas?
bulan tanggal ping pindho Dik. Prawan dandan arep lah apa? Prawan dandan arep golek bojo sik Mas. Padang bulan Sik. Ampun diparingi malah ora cetha golek ngomong. Ampun diringi. Padang bulan tanggal ping pira Mas? Iki mang ping pira aku wis? Sira sapa? Padang bulan tanggal ping 3 Dik. Prawan dandan arep lah apa? Prawan dandan arep delok aku. Padang bulan tanggal ping pira? Padang Mas? bulan los padang bulan tanggal ping 4 Dik. Prawan dandan arep lah apa? Prawan dandan arep lunga minggat. Padang bulan tanggal ping pira Mas? Padang bulan tanggal ping 5 Dol. Prawan dandan arep lah apa? Prawan dandan ape ndelok kowe bangka. Ora ana kok parian model ngono kuwi parian cap apa? Lho, kok Parian cap deni ngene kok. Lah kowe karek padang bulan ae. Lah Parian padang bulan los lah kene lho teke kakak ngasih muter-muter golek parian. Jaluk piye jaluk? Ganti adik parian padang bulan kok los. Lah kene iki sing golek ukara angel ora karuan. Kowe karek padang bulan tanggal. Kowe iki lho tak nyamuter-muter. Jaluk ganti ra tak ganti piye kok iso? Lah ganti ya. Pitik lurik ngendhok ping pira Lah iki lho ketok iki ketok. Lah kandhane kok iso. Iki apik iki to. Ya apik jumbo karo kelakon amare. Lambe Pitik lurik ngendhok ping pira Mas? Pitik lurik ngendhok ping 1 Dik. Bojomu purik kene apa? Bojoku purik njaluk ali-ali. Pitik lurik ngendhok ping pira Mas? Pitik lurik ngendhok ping pindho Dik. Bojomu purik dak kene apa? Bojoku purik njaluk montor meyong. Pitik lurik ngendhok ping pira? Perasaanku gak enak nih. Pitik lurik ngendhok ping 3 Dik. Bojomu purik dak kene apa? Bojoku murik pengin melu aku. Pitik lurik ngendhok ping pira? Perasaan gak enak tan. Pitik lurik ngendhok ping 4 Dik. Bojomu purik dak kene apa? Bojoku purik tak tinggal minggat. Pitik lurik ngendhok ping pira Mas? Pitik lurik ngendhok ping 5 Dol. Bojomu purik dak kene apa? Purik karepe ra purik karepe. Pitik lurik ngendhok. Ya cek sisan kowe. Nesunah kowe seneng. Lho kok ora nesu iki piye? Seneng iku senengane kok iso. Dek mang karek padang bulan tanggal 11 saiki kok pitik lurik los. Lah jare pinter parian. Rene Kabeh go. parian mbok wangsuli apane? Rene go. Apa neh? Kowe parian ya parian apa godak kowe Mas. Lah lek perkara ngene kowe ya gampang ah. Lah iki mang ping 1000 no balak judir lambeku. Lah cakriate mbok padon. Rene, ayo. kowe nek ora iso jawab, diecek dhewe bangka kowe kok. Lah mbok kecek ping 5 gelem aku kok iso. Titeni lho ya. Iya iya. Pitik lurik ngendhok ping pira Ndol? Sepurane aku ora duwe pitik. Ora duwe pitik aku. Ape bangka cah iki? Aku ora duwe pitik kok. Ora duwe aku. Lho ngerti aku ndak muni ngono ndek mau. Lah salam ora muni ngono kok iso. Ya akhirnya malah goblok aku awor saiki. Lah salam sapa awor aku kok iso. Mulane aja ora aku nek mau goblok kowe. Emah aku. Lah Aku gini. ngene lho, Dik. Piye arek? Wis ora usah anu lah, Dik. Apa? Aku ape milih minggat ae aku. Lah dalah lu wis minggat tapi minggat neh. Ape merantau. Lu kejare wis minggat tapi minggat ning dia. Iya, ape merantau ning Jakarta. Ape ning Jakarta aku. Lho apa ning Jakarta apa ngedos kowe? Ngedos lambe Jakarta ngedos ning kerep pirang-pirang sawah. Lah nek gawe ning Jakarta kowe. Aku wis ngene lho, Dik, ape adu nasib ning Jakarta. Adu nasib. Ya golek gawean. Iya, iya. Wong urip kok rekoso ngene terus nerang tangi turu ngetoprak ya kesel. Ketoprak penak lho, Ya Mas. penake-penak ning kesele iku lho, Dik. Kesel piye? Lan aku ape adu nasib ning Jakarta. Lah nek lu corona kok dagel karo sapa? Aku dagel karo jolang ngono lho, ora apa-apa mumpung ana wonge. Ambe. Wis ya aku dongakno muga-muga sukses ning kono. Oh ya tak dongakno kan ning Jakarta. Iya ben ning Jakarta. Tak dongakno muga-muga ya padang dalam 6 jembar kuburem ya.
Balu bongko apa piye lah. Jarapene Jakarta. Lah yo dongakno sing apik wong apik merantau apik mbut gawe dongane yo muga-muga Mas ning kono dadi wong sukses, rezekine akeh gak ngono ya. Amin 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 matur suwun ya. Sing muni amin iki kudune aku mbok dongakno. Tak dongakno ngono kok. Lah iya. Muga-muga padang dalan jembar kubur ndak wis ah. Ape bongko apa piye kok iso. Ya dongakno mana. Wis aku tak merantau ae. Heeh. Wis pokoke muga-muga sukses dongakno ngono kok wong andanane kok angil. Wong iku ndak ape dadi preman Tanah Abang. Lah yo gawe Jakarta lah apa wong ketoprak nggih penake ngene ndak nggih Abu nggih. Kepanggih karo warga masyarakat saged serawung wis jan gumun tenan kula niki pun bolak-balik ping 3 nek mboten salah teng kerep. Ya alhamdulillah nggih raketke tali paseduluran. Iki aku kok ya gumun wong aku ya duwe jagelan sitokne kok ora metu-metu iki ndak golek udah mbako ta lha apa kok gumun aku ah. Niki mboten napa-napa niki settingane fokus nggih. Fokus entertainment ya mugi-mugi lancar, sukses selalu. Alhamdulillah. Aku gumun le. Nek desa kerep kene gumun. Wong wedok kene kok ayu-ayu ora ono sing elek. Lah ya ayu-ayu ke muni elek ya balang boto kowe kok iso. Ora ngono aku mau ya padha mlebu ning gone warung sing duwe warung ya ayu, pelayane ya ayu. Ning ndi? Ning gone kono mau. Ning kono. Oh, ning warung. Lah tak takoki wah pelayane ayu sing duwe ya ayu. Ngrasani karo dagelan Agung Budaya. Rasane sapa? Wah, ngrasani dagelane kok bari-bari ngono. Wah, ya tenan anek kowe ya. Lho kowe ora ngerti piye? Ngerti apa? Bareng ngono aku wah matur nuwun Mbak aku ngono. Piye? Lah bareng ngono sing warung sing di omah aku ora bar jajan metu. Sing duwe warung karo pelayane nututi aku kabeh. Wah, tenan ta. Lho nyoto iki. Ganduli kowe. Apa diganduli? Berarti seneng kowe Pak iku Pak. Sing duwe warung berarti cinta jatuh sama kamu. Sing kondo seneng sapa? Aku ngono kok. Kowe kondo seneng rumah sama aku, wong seneng aku. Are ditututi. Ditututi aku rong bayar. Dadi diganduli. Kere kok gayamu. Lah rumah sama aku disenengi. Ngene lho Pak. Apa? Aja mikir perkara ngene kok susah. Lah susah lha apa? Dulur kula nang ngene Jakarta pirang-pirang taun Gini. ora mulai-mulai. Sapa? Deni. Lah Mas Deni ora mulai-mulai. Jakarta jare merantau. Masa Ning le? iki rodok seneng sithik. Senenge. Jare wong iki ape mulai? Mosok le? Diomongi kok iso. Kok Jakarta mulai? Kok Jakarta ape mulai? Lah terus? Ning wong nek mulai Heeh. ora iso basa Indonesia. Halah wong iso Jawa basa kok ora iso Jawa. basa Indonesia iki lho. Ora iso basa Jawa. Ora iso basa Jawa. Heeh, nganggone basa Indonesia. Lah aku nek ketemu piye wong aku ora iso basa Indonesia? Loh, basa Indonesia gak iso. Aku blas ora tau sekolah kok. Masya Allah ngisini aku Pak iki Pak. Lu Lah, anakmu pintere ngene kok iso. Lah kowe pinter mau sekolahno, lah aku sing nyekolahno sapa? Ngene lho. Tak warai. Carane piye? Basa Indonesia aku akeh banget, dawa banget. Nek Heeh. diwarano saiki paling ra tutup. Lah terus. Tak warai sing sithik ae. Aja akeh-akeh nek akeh-akeh blas gak apal aku. Gak apal. Gak apal. Gampang tak warai sithik ae, tak warai loro tok. Carane piye? Basa Indonesia. Heeh. Sing penting karo ya karo tidak tok. Iya karo tidak. Iku tok kok ditum. Ditum. Aku tak muni ya, Lah aku muni tidak. ngono kuwi serti. Wis urte mudeng Dek. Mosok lele. Lah ya iki wis jam 4. Heeh. Bis Jakarta Rembang jam 4 ya teko. Lho, Jam 4 wis teko. wis teko kene mulane iki persiapan apal anggere muni tidak wis aman. Ngono tok wis serti. Muni tidak Manut tok. kowe sing penting Ah. aku anggere apal meh lho. Muni tidak tok aja. Nek dawa-dawa belas gak apal aku. Ora dawa iku mok sithik kok dawa Lah leh. iya nek trimo tidak nah aku yo iso. Kandhane menteni diluk ora diluk wis teko leh wonge. Bro, Wadah ta udah. pringisi. Mringisi raimu kuwi kok iso. Ono Permisi wong karo Jakarta pringisi. teko kok pringisi ku rumasane ku. Kamu di rumah kawan? Ora di Jakarta ngono lho kok iso makel ngomong. Halo bro. Wah di rumah lu ternyata ya. Kok Jakarta nggo kacamata jaran. Gimana? Kok Jakarta kok yo modern yo. Model. Rambutnya dirondap. Wah ini karena gua di rondap sama Manuhara ya. Semer arek dirondap kok iso. Ini gini bro, gua di sini lu berdua. Wah, gua baru pulang nih dari Jakarta lo. Gua Iya. kangen sama lu. Gimana lu kabarnya? Baik? Iya. Baik berarti. Iya. Alhamdulillah. Lu baik? Tidak. Hah? Tidak. Wah, periksa lu kalau tidak baik. Suruh periksa aja nih. Iya. Bukan gini. Jadi gua dari Jakarta lah. Gua inget sama lu pade. Oh iya. Bentar gue capek nih, tas gue isinya uang ini gua. Habis merantau uang sepenuhnya ini uang.
Tapi lu baik kan kabarnya? Iya. Alhamdulillah. Lu? Tidak. Hah? Tidak. Tidak. Wah, periksa dong. Periksa, kalau nggak baik periksa deh. Keadaannya kelihatannya juga nggak baik-baik saja. Ini gini bro. Gimana? Gua kan habis dari Jakarta. Iya. Wah, gua cerita dikit lah sebelum gua jadi orang sukses lah ya. Iya. Gua di sana kan nyari Manuhara di sana. Gue Manuhara aku. Iya, cari Manuhara di Jakarta. Nah, iya. sebelum gue ketemu sama Manuhara di sana, waduh, hidup gue terlonde-londe. Aduh, coba tabib kan lho. Jangan laca apa-apa iki. Ono bahasa kok terlonte-lonte. Lah kok mbok pindone malah. Saya di Jakarta itu terlonte-lonte 3 dine. Mas, terlonta-lonta ngono. Ah, di sana kan A jadi E. Iya. Gua, Gue. nah, saya terlonta-lonta. Iya. Jadi gua di sana 3 dine terlonte-lonte. Ono bahasa aneh iku. Ono bahasa kok 3 dine iku basa apa le? Gini aja bro, gua kan kangen sama lo. Ya. Jadi gini, gua bawa oleh-oleh sama lo. Oh iya. Kamu mau oleh-oleh? Oh iya. Baik. Kamu mau oleh-oleh? Tidak. Nah kalau tidak ya udah, nanti nggak tak kasih. Buat ambilin oleh-oleh dulu ya. Ya. Siap. Bentar aja ya. Iya, banyak oleh-oleh gua. Orang ngono aku kon periksa lah apa le? Nah, cedak bina soalnya agar paham ra wis. Iki isin apa? Duit. Ndara wis duit iki emane ra didelikno. Kowe iki piye karepmu? Wis gawe emane. Kok juput barange wong lho le ra. Rezeki ku gak entuk ditolak. Lah ditolak wong nggae wong kok. Ora gene kok iso meneng ae lho iki lho. Ditakoki muni tidak ngono sampean oke. Sing penting aku muni tidak. Tidak wis. Bro, gua bawain oleh-oleh lu makanan enak, makanan khas. Khas mana? Lu mau? Oh iya. Nah, lu mau? Tidak. Nah, kalau tidak ya udah. Kalau lu mau nih, gua kasih oleh-oleh dumbek. Biar ini sih. Dumbek kok ada-ada kok Jakarta iki. Loh, tapi ini enak. Enak. Coba dong. Masa mau Jakarta iso. Loh, itu makanan yang paling enak. Itu langka, bro. Jakarta nek kabumen agak apa-apa. Tenang aja. Coba dimakan enak banget loh. Dah. Hati-hati. Lihat sebentar lihat. Nah, lihat. Ini kayak dumbeknya jolang ini. Masa dumbeknya jolang? Nggone jolang yo ngene iki. Masa Kene ora percaya takok Manuhari lah. Ya. enak piye? Enak toh? Iku cangkem apa sumur le? Tenang aja. Gua masih bawa oleh-oleh lagi. Iya. Ya. Lu mau? Iya. Oke, lu mau? Tidak. Nah, kalau tidak tangannya jangan gini. Apa? Kowe entuk jajan aku ora. Jajan dumbek kok. Lah ngono entuk aku blas kok. Iku mek neh. Je, iki yo giliran aku. Bro, Enak dumbek. ini makanan enak bener. Nah, saya kasih debolu. Apa iku le? Makanan debolu ini gurih, nikmat, enak. Kalau lapar makan ini dijamin Ya. sereten. Lho warak ngono. Oh iya, kenyang. Nah, Oke, enak. aku makan ya. Makan nanti aja, makan nanti. Disimpan aja, enak itu. Kemana-mana disimpan. Jangan khawatir, gua masih punya banyak itu, tenang aja. Iya. Lu masih mau? Iya. Mau oleh-oleh? Wah, bagus lah. Lu mau? Tidak. Kalau tidak jangan gini. Gua bawa oleh-oleh lagi. Iya. Tenang aja ya. Perkara muni tidak kok malah ra dikeki aku le. Bolune jamureng. Ketok. Gentenan aku. Piye, Le? Iya ning ngono. Padha-padha kok lha kowe yang entuk panganan aku blas lantuk kok. Kowe iso ta apa? Tak muni tidak lagi nek kowe. Moh aku muni ya bentuk jajan. Tidak tak muni ya. Moh, pokoke gentenan jajal kok aku sing muni ya bentuk. Kayak muni ya. Heeh. Ya wis agak Wis apa-apa. tidak. Aku wis ndok pindho ae kok iso. Nakalan aku mbok akali kok. Ora ngakal wong tuwa. Bro, tenang aja. Gue masih bawa. Lu mau oleh-oleh lagi ya? Tidak. Beneran? Tidak. Lu mau? Iya. Kalau lu mau gampang. Oleh-olehnya masih banyak ya. Kalau mau nih. Oke. Lu mau beneran gak ini? Tidak. Tidak bener? Tidak mau. Lu mau? Iya. Kalau iya lagi dong. Beneran nih, lu mau gak? Tidak. Lu mau gak? Iya, kalau iya lagi dong. Lu mau lagi kan? Iya. Iya lagi dong. Perkara kowe entuk jajan aku teku busung ae le. Lu kenapa lu marah-marah katanya iya? Wah, jangan menghina gua lo ya. Teku ra busung dhewe piye kowe muni ya entuk jajan aku blas Malah marah-marah itu bagaimana sih kamu itu kotor ini loh. Tenang aja bro.
Gimana? Mau beli rokok dulu lah. Rokok? Rokok gua habis. Iya, iya. Tenang aja gua mau beli rokok dulu. Gua mau beli rokok dulu. Ora iso aku tak muni jae. Aku blendingan kowe kok jajan rokok, Pak. Rokok iki rokokku tak iki wis gampang kok tak kei tak bageni. Paronan. Sing penting aku lihat kowe Oke. tidak. Iya, rokok. Heeh. Bro. Gua mau bayar rokok malah uang gua ketinggalan. Tas gua gak isinya uang tuh. Hah? Lu tahu tas gua gak tadi di sini? Tidak. Hah? Tidak. Beneran gak tahu? Tidak. Wah, itu hidup gua banyak uang mau beli rokok malah uangku ketinggalan. Lu mau gak tahu tadi? Iya. Tas saya? Ah, ini. Berarti kamu tahu tas saya? Iya. Nah, kalau you kembalikan buat beli rokok itu ada isinya uang hidup gua itu. Iya. Lah kalau iya kembalikan. Iya. Iya. Loh, kok malah ya dong ngecek kamu cepet itu uang saya enggak tak pukul loh kamu nanti. Iya. Loh, Iya. Loh, kok iya? Aku Loh, kamu tahu enggak? Tidak. Makanya lu tahu enggak? Iya. Nah, kalau iya kembalikan. Iya. Lu kok malah ngecek tak pukul loh kamu? Iya. Lu kok iya? Lu kembalikan tak pukul loh kamu? Iya. Loh, kok iya terus tak pukul loh? Iya. Loh, kok balik? Acur perkara iya aku sing remuk kok. Lah padha-padha tok jajan iki aku tok remuk. Lu gimana tuh? Tak takoni padhae. Kamu tahu enggak? Tidak. Kamu tahu tidak? Yo, jelas tidak. Nah, kamu tahu tidak? Iya. Kok mau oprok dhewe? Garang man ngeprok rasa kecekelku tak keprok dhewe. Iya. Ngene. Bisa, tak ceprot lambem ki lho. Piye lho? Ke basa Jawa apa Indonesia? Waduh, piye gue lupa. Alantot. Kok iya gue lupa. Kok iso? Wis digegeri Manohara karo warga kene. Wis ora usah do kepruk-keprukan saking Pak Amdase kopior iki lho. Wis kene ayo awake dhewe ngibur ati karo ngibur atine warga masyarakat kerep sing isih ning kene. Dikei lagon-lagon. Ayo. Sik. Takoni biasanya iki nyuwun lagu napa, Mak? Hah? Lintang asmara nggih. Duit. Ngajak duit kowe. Ngajak apa? Ngajak duit. Duit kowe lho. Duit. Iku lho. Duit. Duit iku dhewe sing dipangan rupane biru iku duit. Iku lho iki mau duit. dulur kula nang Jolang iki mana ndi yo? Duit iku sing Ayang Manohara, dulur kula nang Jolang iki mana iki? Ana Lintang asmara. Lintang asmara. Oke. Diatur lintang asmara, ayang-ayang ya gampang iku Pak pokoke. Jolang ono acara ning Amerika jare mau. Ayo, aduh ya Amerika. Gusti. Mulane goyo aja lemu-lemu mundane ngadeg kangelan iku lho. Bangetan. Wong kok ayo kaya aku iki lho. Wah, terima kasih ganteng. Wah, cilikanku ya ngene iki Pak. Lho, pame kaya tempe. Kok TPP ngawur. Sumpah lho, nyawang bokonge Manohara ora mangan remik seminggu ngono wis wareg. Ora nrimo wareg iku upama kowe ditindai iso modar ra iso. Iku bokong apa? Citakan wajah. Ya, citakan wajan gemblong sing urung dirisi ku tak omong gomblong. Lambemu kok iso. Ayo. Moga Mas Lintang asmara katuran Lintang pamundutan. asmara. Heeh. Napa? Anyang-anyangen. Apa? Anyang-anyang. Penyakit apa? Ayang-ayang matur sekene Ndal. Ayo. Kon moro-moro lho. Laga lagi kok kene kan iso. Sini tuh sayang kayak. Nah. Piye lah kok iso. Kok jenenge junjung iku. Oh. Dulur wedok Iki lho anu Angel. lagune Angel. Bangetan lah. Kayak ayu tenan. Lho kok ana 500 barang iki? iki sing penting lho. Iki sing penting. Iya penting iki. Lah putih go apa? Go kerokan. Duit sampean dhewe ayo tambah. Ayang-ayang. Ayo. Ayang-ayang buat Ayang-ayang. dulur wedok. Amin. Awakmu ning kono duweti karo Mase. Matur suwun ayang-ayang sampun kaku Pasunane. Wah, jan Matur suwun Adik. Iki ngene, Blok. Iki wong pancine wis sampe surup surya. Lakone ben tutuk, ayo awake dhewe do pamitan. Iki sing penting matur suwun kanggo keluarga ageng kerep. Mugi sak sampunipun ngrawuhke ketoprak agung budaya tansah pinaringan rezeki ingkang gangsal. Amin. Yuk awake dhewe do pamit. Ayo. Matur sembah suwun.